Depan dulu dari ya? Kamus dulu lagunya ada Capeng Gunung bermain bersama Terik. Aku yes. Aku juga yes. Spesial buat Kamus lagu. Dudu Pak Yung Pari Pari Pak Yung. Takon Kang Mus, takon Kang Mus. Kang Mus. Mas Mus, Pak Mus. Nek ora Capeng Gunung kuwi apa jenenge? Pak Mus, Pak Mus. Kang Mus moe gablok Kang Mus iki moe wah kacau. Moe dilengene moe tanggal 27 Mei senajan cek suwe moe ya. Iku jelokne Kang Mus. Iya, wis ditepungi dhewe, aku ora melu-melu ya. Iya. 27 Mei ning gone Kak Mus aja kuwatir. Moe jalur dhuwur. Padha karo Mbak Pri, jalure moe. Hah? Openak. Iya, jan sing golek nak kepenak to ya. Nggih. Nggih, Nduk. Sampun. Heeh, mangga. Syukur bisa Gunung tinggi,
pendek. Capek gunung. Terusno Hero aja menang. Tak terusno nang ini. Terusno Hero aja menang. Capek gunung ki apa? Anu. Apa Mas? Sing ndok gunung kae sing mlenuk. Apem. Yudu. Ya mlenuk apem. Apa? Capek gunung sing mlenuk gunung kae to ya. Sing mlenuk lho apa to company? Kak Mos, berpun Kak Mos, capek gunungnya. Pak Mos. Neng. Kok tak puter aja khawatir ya. Agak pengen pindu. Iki dulurku nam neng ngarep dari kijal apa undi-undi. Tenan. Eh? Sulawesi Liwung. Iya sana. Liwung iya. Ya, eh, jauh khawatir. Tak kayak kabeh, sak lebari tenang. Neng aja udah mulai sih ya. Iku semuanya lebar loh Mas. Ya cik suwi. Jamku lagi jam rolas. Jam rolas. Iya. Punjulah sih deh. Iya iya. Ayo ndak. Sekar bisa. Mas lagunya sudah capek gunung, mudah-mudahan berbahagia ya. Nanti di